kondo mangrung kepico laku dermo beti sungkam rindu sabangsa tunggal cipta tunggal setyo bangsa negoro.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sedherekipun dalam ngataraken sedaya siang dhumateng sanggyaning para tamu kakung miwah putri dhumateng sesepuh pinisepuh ingkang dahat kinurmatan langkung-langkung para pepundhen pangemban pangemating projo ingkang tansah dalam tersenani ugi boten kata lumpen dumateng para-para santriwan santriwati ingkang tansah sumandhing kitab suci wahyuning ilahi satripun sumangga kita sarang-sarang katarkan puji dalam syukur dumateng asane Gusti ingkang murubing dumadi selawat salam kunjuk dumateng junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam so keluarga lan kerabatipun ingkang tansah kalau tengko-tengko sakwatipun ngantos ing yaumul kiamah samangke awit wengdalari punika kaula lan panjenengan sami tasih dipun paringi pinten-pinten kanikmatan pinten-pinten kanugrahan sahingga kaula lan panjenengan sami saged makampal dalempun Bapa Margono dalah Ibu Sugiyastuti dalah besan kinasih Bapa Ahmad Muharir dalah Ibu Rosidah saperlu paring donga pangestu awit medalari punika panjenipun Bapa Margono dalah Ibu Sugiyastuti sampun hanatepi dharmaning asepuh hamala kangge putra kinasih najeng Martina Wine Pragusia putri saking panjenengan Bapa Margono dalih Ibu Sugiyastuti kan sampun kalapan dhaup lawan Bagus Muhammad Raisa Fahmi putra jalu saking panjenengan Bapa Ahmad Muharir dalah Ibu Rosidah awit donga pangestu panjenengan mugi-mugi pengin enten sarebet anggipun hak lebeti bebarengan agung dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah
Enggal pikantuk kekancingan tresno jenengipun putra putri ingkang soleh lan solehah putra putri kabekti dumateng tangga sapu ugi dumateng negari lan agami khususipun. Amin amin Allahumma amin. Kulasa kadang saking Candra Pesona Campursari Mijil saking Jakarta ingkang dipun pangarseni panjenipun Kang Mas Tulus. Ugi mboten talempen matur sembah nun buat dulur-dulur sedaya pecinta live streaming wonten channel Cerah Foto Cijantung. Ugi makarya Pepayu Audio Sound System. Kadang-kadang saking Candra Pesona nyuwunaken kadang-kadang widuwati jangkep nenem cacahipun. Setunggal pokok setunggal dalam jumlahkan kadang-kadang widuwati saking Candra Pesona. Sampun siaga ing diri ngayai karya. Besanipun trio Japes Kak Melani, Kak Teki, Dek Puput. Kasabut lajengipun mijil saking leladan Jawi bagian timur. Dari Japes sugeng siang sehat selalu. Sehat Mas. Nggih, Kak Teki, Kak yes. Melani, Dek Puput Cahyani Candra Pesona. Ugi putra ragil anak tiri. Wah. Anak tiri katek Dek Eva Step Fani. Anak tiri ayo. Oh. Oh. Dek Eva Stefani, anak tiriku, semangat ya, Dek. Oke, Mas. Aku di sini wasit. Dia saya menteri jabat si Dek Evani. Oke, ngerawakan duo ganasnya Indonesia. Rizka Mo Rizka Gaya Monica Candra Pesona. Majeng melih monggo bendera panas. Duo ganasnya Indonesia. Selamat siang Pak No. Rizka Mo Rizka Budi Gea. Ah, Dede. Oh, Dede. Iya, Dede Gea. Nggih, rondo permanen matos. Enggak. calon wis, nggih penak nggone. Apa? Calonmu wis penak nggone. Itu sih jahat banget. Kowe iki neng kene tugasmu nge-MC orang gibah. Nah, senengane lho. Ya dalem bebek dino wibawa pinjol sak ladar seragen asri sinambi lelanggan. Sinambi hang rabi dedar sampun cumawis. Sumangga kita sareng-sareng pinjakan atas bindi kiprah saking kadang-kadang paksipan campur sari Candra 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 Pesona campur sarinya Indonesia sejak siang sugeng midhangetaken nuwun nuwun matur nuwun. Kita buat tenggol lagu nih. Sehat selalu nih Pak Komar Ibu. Oh Pak Komar jadi pengantin. Eh? Itu putranya. Oh Pak Komar mantu. Semoga berkata saking Candra Pesona ngaturaken salam buka. Terima kasih.
Pak Bejo riye. Pak Dodo mereka juragan Manu. Juragan Manu. Ya Allah. Sabtu Panti Taman. Ayo Kak Mel. Aduh,
Bejo Pak. Satu, ayo Mbak Melani. Mama. Aku mboten usah, Kak. Pakno, serius. Pak kula mboten lho. Lho, bagane Pak Dodo. Niki mengke kadhatan cadar pesona bablaske gelang kalung pandusake Bapak Komar. Duh, ganas. Oh, nggih, Pak Komar gelang kalung. Aku ngene. Monggo duh ganas. Nyake bahaya. Kenapa? Kok bisa begitu? Mesti kabeh.
Arju nyuwun bojo loro duo ganas kan Rono. Sudah datang Mas Arju? Sudah. Member sudah lama Mbak Gia, nanti saya kenalkan ya. Hiya, kono iki siap-siap iki. Kenalke iki sing nomo dadi tuwa. Oh, Kak. Pak. Pak E. Kok bengi meneh lho Pak E. Gelang kalung dadi saksi. Muga sliramu setor.
Sugeng Rawuh, selamat datang.